Wabarakatuh pemirsa, hari ini mau ngajak Mas Alek balik pulang karena mau tanda tangan untuk ujian cara mana komputer Mas. Nggih. TKA itu untuk ujian komputer. Tanda tangan yo. Ya terpaksa tak antar guys, wis gak apa-apa. Soalnya yo kuyo penting. Isi masih nanti jam 9, jam 11. Tak antar dulu guys. Nggih. Nggih. Es. Nggih pamit Mak nggih. Nganter Mas Alek soalnya ada pemberitahuan grup guys bahwa Mas Alek harus tanda tangan untuk ujian TKA ya sejenis ujian komputer nanti. Kan ujian nasionalnya kan ada berbasis komputer juga. Ujian komputer. Mau singkatan aku ya takok gurune wong ora mudeng singkatan anyar TKA. Yes. Yo kedandapan iki mangkes ya ora ngerti ra buka grup. Kok nggo 6. Yo ditanda tangan. Guys. Alek tanda tangan kanggo TKA guys. Ya saya. Iya nang pamae. Mulai guys, soalnya ya keperluan ini cukup akeh. Mas Alek ya isih ngurusi keperluane kelas 6. Semangat dikai seger waras di alas guys. Pengen ngerti ya alas ya iki perjalanannya iki 10 km ya alas tok guys. Perjalanannya ya nek numpak motor alon-alon 1 jam ya tak kandhani. Saya mau jejak sapa sampai jejak Mas alas tok guys. Dewean iki ora budi. Apa meneh nek bengi yo. Komandane yo apik jane yo. Komandane apik jane. Nek rino nek bengi peteng dedet. Liwat kene mambu iku ta ya Batang. Sing niki guys ora garing. Tinggi anu sebagian di benak nama Santo. Yes pemirsa ya tak tutup dulu konten nih. Yes selamat beraktivitas ya. Selamat merayakan hari-hari atau bulan-bulan awal puasa. Semoga rezeki akan selalu menimpa kita ya guys ya. Harap jebuk kelambi pemirsa aku. Kelambi nih ceblok kabeh. Ceblok kabeh guys. Ono wong ngamen kesana. Tapi nek misalnya cara monone ngamen dia menjual suara baik gua modal lagu iki kanggo aku ya wis ibaratnya masih bisa kita maklumi ya guys ya. Mereka kadang kulit ono oknum sing kadang ngaku pincang padahal gak pincang aku yo gregeten aku. Sik nggo musik ngono kuwi sik tak maklumi. Kamine ora garing, guys. Kemanju mayong ceritane Mas Alek manganu pemirsa.
apa tanda tangan absen kanggo TKA. TKA iku ya tes kemampuan akademik yo nganggo komputer ngono bakale. Wis mbah karek esuk pengen wis ndek pengen daftar dengan TS ngono kono. Sebenarnya karepku ora masalah sekolah ya, guys. Tak pindah nang kene karepku ki rencana ngono. Tapi wis ya wis ben. Sepenting kerja saya tenanan ngono ora apa-apa. Lambene garing ora, guys. Pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Tak tutup dulu ya, Mang. Awake yo rada lempok. Para wiri barber, guys. Para wiri barber. Kan ceritanya ini kan anak grup. Tanda tangan, Mbak, untuk itu lah. Terus aku telepon ibu koncone Alek. Coba takon menoy oleh sesuk sakno ado kan ngono sing ibu koncone anakku guys. Ya coba tak telepon centang 1. Mungkin ae lagi perjalanan apa ning ndi gurune lagi acara nang SD liyo guys. Entah rapat entah seminar aku juga paham. Tak telepon ora kena centang 1. Aku wis kadung tekan perjalanan terus telepon balik. Mbak, enjing-enjingan gak apa-apa. Konten perjalanan pon kesane mboten apa sekalian nganterke balik ning Jepon aku ngono guys. Ya wis tak terno sisa. Sebenarnya ya arep masih 3 hari lagi rencana tak antar. Wis aku nek aku iki sebenarnya kene kono padha wae ya. Cuma ya nek kono karo mbae sebenarnya enggak masalah, guys. Sepenting iki ora sampai adoh sampai luar kota enggak. Nek luar kota tetep tak gorene. Memang rencana pengen tak ajak rene ndek wis kadung daftar nang sekolah nang Jepon gak apa-apa. Aku ki mau maksa, guys. Penting ndek iki seneng, ndek gelem sekolah nilainya apik, maksudnya gak di bawah KKM nek aku wis ngono ae. Gak pernah marek-marek nek aku sepenting bocah koyo wingi ibaratnya ngaji yo aku ngubungi guru ngaji nih tentang pembayarannya kata mane segala macem guys. Ya wis alhamdulillah wis sebar aku yang matukan kartu kayak diwangi nunggoni ya insya Allah lah. Soalnya nek wis usia SMA atau SMK kan orang lebih tegas orang tua nek didik ngono jadi arep tak gori. Alhamdulillah Mas Anto, keluarga Mas Anto, Mae, terus Tante Deni ya welcome, bisa menghargai nyupport yo aku matur nuwun guys. Terima kasih. Alhamdulillah keluarga-keluargaku kene pengertian gak ibaratnya komen rono komen rene lho kok komen iku leh dunia maya komen-komenan dunia nyata jenenge beda pendapat wajar guys jenenge menungso tapi yo alhamdulillah sejauh ini tetep rukun-rukun ae seperti padha genahe padha menghormatine karena kita ya buta padha buta wae dulur keluarga ya kuwi Pak intinya menjaga silaturahmi dengan baik. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali rekomen sampai keluarga Mas Goblem. Nek anak kelira-kelirane Mbak Eka nyun sepuro sing akeh. Tetap semangat dan jangan lupa rekomen sampai keluarga Mas Goblem. Semoga awal bulan puasa ini barokah buat kita semua. Dosa-dosa kita diampuni ya. Kita kurangi hal-hal yang buruk. Jeneng menungso kalau berkosok salah aku lah dua salah, aku juga pernah punya dosa, punya kesalahan fatal misalnya. Semua orang itu punya. Jadi tidak ada yang sempurna di dunia ini kecuali Tuhan. Ya, terima kasih. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Guys. Dan ya Allah, kembangnya ini pink tenanan. Ana sing
Blasteran pink. Teh apik guys. Kembangnya yang kena wong. Ini kena wong. Tak fotone pemirsa. Gerimis guys. Gerimis. Kijale apa? Jenis semangka terbaru sing pahit. Dek bengi tak jajali pahit pemirsa. Apa ngene iki jan? Aku gak pernah ngicer semangka kok tukule semangka. Iki yo apa iki jajah? Aku heran. Penasaran nih guys. Wong ape nyempret suket yo nganu pemirsa. Udan ayo percuma oleh tuku larang-larang sekalipun nek kena udan ya ora dadi ilang. Guys ya, tak tutup lagi ya guys ya.